Mas Haji monggo keparenga mandhegani sinten ingkang badhe mbeksa wonten sasana sak ngajeng bali wisma. Pak Joko monggo. Salae mendem bae. Pak Lurah apa yang joget, Pak? Pak Lurah mbeksa no. Kancane dipikirno. Ayo Mas Rio. Cekake lo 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 lo. Jebule ana sing duwe. Sapa sing duwe? Kok enek. Ah. Eh. Witeng tresna jalaran saka kulina lakae pecahe teko. Atung-atung gawa sego. Patoto enak tenan. Ah. Loh. Loro-loroane manten sakaroane muga-muga mulya uripe takutange bocah maneh. Lah terus piye, Nduk? Aja mung pijar nangis. Dadi apa ta sing wasi? Ya kabeh bebaya ben kale. Tukok no oleh oleh yen rabakmi aku yo emoh tekok no ngaleh ngaleh yen rasane kuwi Pak Marno emoh. Ayo yo ya Mas, ya Mas, ya Mas. Ngetara bali ngulon apa sedan ora ngidam sari sing nyuwun Pak Sumarno. Ya. Wis, wis kabeh. Lah kok ketua paguyuban malah ra entuk iki aku. Wah. Tenang iki Pak dosen, malah tambel aku. Tenang, yuk. Monggo Pak Lurah. Yo ibu-ibu, sampe gunung. Zaman berjuang ya jur kelingan anak lanang biyen tak openi ning
Pak Joko Bose Jasmine, terima kasih ya Pak Joko. Ya. Terima kasih Pak Lurah ngasih kentekan duit. Kok buka rekening, Pak? Cadongi sego jagung, iya iya yen mendong, yen mendong, yen mendong tak sili caping gunung, caping gunung ala tutup payung. Sokoro bisa nyawang gunung desa dadi raja belolo gombal alakan belolo ora so so ilang gole padha loro lapa pandu laras. Berjuang ada zaman jurgelingan anak lanang belolo gembala lakan belolo biyen ninggal janji neng saiki neng saiki amas ayo ayo keturutan sing di kadang mbel gombal ala gambel gambel nate janji neng saiki awas apa lali masuk Pak Lurah kaca dong yeha segera jagung penak ya yen mendong, mendong ayen mendong tak sili cabe gunung tutup ayem koro bisa nyawang gunung desa dadi rejo mbel gombal ala gambel ora ilang gole padha lara lapa nggih matur nuwun. Para tamu sedaya nggih menika kaduk retno nika karmanipun simbah Pawiro Lasimin menika nggih mugi-mugi Mbah Kakung sehat Mbah midhangetaken saking dalem menika nggih kaduk retno Mas Basuki Mas Wawan sugeng midhangetaken thank you.
Harto mbekso Mbah halus Mbah. Monggo. Mbah Radi mbekso Mbah. Monggo. Halus. Mbah Radi, Mas Ratno, Mbah Harto, monggo. Halus, yuk. Monggo. Nah. Di radio di Harto iki alus aroma rom lumrang banjaran sari Mbah Supar suket alus dikancani Mbah iki senengane Mbah Pawiro ini. Sardi sego goreng lumrang banjaran sari Pak Paryorio niki kaduk Retno alus Pak ya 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 Mas Retno Mbah Harto Mbah Radi ya engko metoke penak yo gone ponakane nanggap gong ya. Ya. Halus. Makili Mbah Pawiro Lasimin ya. Rene berengang si kumbang iku antuk saja. Halus, halus. Ya. Serena Mas Rio, metok mas. Yuk. Lungkrah lam nafsu kebere alaram ben. Lagu yo iso nang Baradi. Meter ngibari lumayan. Malik iki Pak Kino iki. Nanding awas. Nanding tambah. Hei aha Kejeng-kejeng mireng kambil bolong ya mas sisa bajing. Ayo nduk. Kijing miring, ayo nduk. Kijing miring, angit pang paling ulon. Tiwas edan ora kelakon. Ayo nduk, kijing miring, ayo nduk. Kijing miring, karang pandan tawang amangu ora kencan. Kak ketemu menyang Solo tuku klambi lah terus ana dondong mateng neng uwe aja percaya Joko saiki rambute gondrong rang duwe duwe ayo nduk kijing miring ayo nduk rada miring angin tanpa lingulon apa sediane kelakon ayo mas kijing miring ya mas ya kijing miring rabut tokai kai butoku tentrem uripe juga alasami mawon. Monggo. Mas Haryanto Joko Ndursik. Pinara. Sesarengan adi dalam pangarawit pandularas. Ega dipun bandingani pun jadi umpuk pelurasa Mas Haryanto. Retno.
yo kasenggo yung son dono nada cari paculmu dipun kuang badakan kalian video shooting GMJ AE senggolon dewe aduh uang manis nalikane sepisan ketemu aning desa kene gawang-gawang angel dilaleke bayan tanto sekalian bayan penak nih ya. Iki nggone Pak Komar teko kaya kaya nganteni sakamu moga moga Gusti tansah ama rengno dadi srono usadala ora as moro hae pian kowe dikeki cuti karo bose pirang dino le kalih minggu iki wis entuk seminggu iki bosmu pangerten nggih ngantenan kok Mas Kinoro minggu. Heeh. Bocah mbok jak ning Bali apa ora? Pak Joko sih nang nggon jenengan. Wo tenan Pak Joko. Wis sembodo piyayine nggih. Ya Mbak Gus, ya. Aku ngerti. Ayo. Marga eling. Ayo. Laras mangke bakdo niki Pak Pario Rio genti nembang iya ya Mas Rio iya yo kak yo yo kak yo lalo ya amaso umpam masli ramu sekar melati aku kumbangi dan sari umpama sliramu mergi wong manis aku kang bakal ngelewati kanggo bubayan ning rum dipenake jagong karo pake dianggep iki senam inang karo ngilu midhara jagat raya piwiri tolan dewe ukir lan samudra eyo eyo nurailang memanise aduh hati selawase hati selawase yo Mbak Gus aku se coba sing adikku saka kulon iki sing Cilacap sing Cilacap Bu Bayan Pak Bayan Tanto rotok ini Mas Ratno keseneng banget mirsani iki dulurku sing kok Cilacap iki tenan logate gayane medok-medok piye ngono yo sampean sing nyanyi yo ya nyidam sari ingeti Pak Bayan Bu Bayan ya kayak senam jantung wingi ya lho. Iki gawane Mas Yaran Thomas. Wah, tenan. Ya.
Ya ndak ya. Ndak. Seo, engko gak kuat to kowe tetep enak banget ndak. Yo, nalikane yo, yo. Bubayan yo. Yo. Ayo ndak, ayo. Yo, yo. Yo. Entek lho Pak suarane lho. Ora apa-apa. Yo. Bubayan ayune 50. Ayo, yo. Bubayan anune 50. Ora bubayan anune sehat. Anu. Oh. Anune tak kira 50. Oh, gak sehat. Ya, nalikane ya. Ya nduk ya. Oh. Karo ndangak ya nduk ya. Heeh. Yo, aku sing ngangkat ya wis sing nutukne ya nduk ya. Yo, heeh. Nggih, ngoten. Sebulane njaluk dipancing Pak Kino. Yo, sepilo nggih. Nalikane roing wengi. Atiku lam-laman sira wong. Terus rintange masu lorone loro nora kaya wong kang nandang uyung mangan radoyan ora jenak dolan ning omah bingung piye Mas Hereng to tenan. Sindenmu siji iki tenan serak ning aku nyenengke. Tenan Mas. Aku seneng tenan. Lastri iki yo serak, Mbak Kus iki yo ning iki luwe serak. Tapi kepenak. Yo yo jeng yo enggak apa seneng aku tenan. Yo yo jeng. Yo. Dudukku sama sewu paring asma sinten ya. Ya wis matur nuwun. Ya. Ya. Nggih, menika saking Karang Taruna ya, Mas. Ha, Jambu Alas. Nggih. Pacul Guang terus Jambu Alas. Pacule Guang-wang ngono kae. Lasteri. Lasteri. Ya. Ya tak popo popo ake
cetok e kewang. Cetok e kewang dok lastri. Ya tak popo popo ake. Ya tak popo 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 ake. Arite kewang. Ya jambu alas karang taruna sing mburi kae. Jambu alas dipunaturaken. Raketan sak ngukan iki dipunaturaken yen ya marem sing nyuwun. Pramila ing kalangan menika kula dongaken Mas Manten berdua dalam Mbak Manten sekalian Sang Bagus Febrianto dalam Kenduk Ayu Anggi anggenipun badan agung dados keluarga ingkang ayem tentrem gemah ripah karto toto turaharjo. Amin Allahumma. Enggal pikantuk momongan Mas Anggi. Nah, ya, jambu alas to. Pandu laras. Ayo digayengke. Yen wis gayeng. Pandu laras kerawitane. Pak Joko pimpinane. Monggo Mas, gayeng ne yo. Yo. Asik. Masih bersama Pandu Laras yo. Pandu Laras bergoyang yo. Gelingan karo manise. Terus gelingan rama gemuyune. Yo yo yo. Resno lan kasih. Kasih sayangi kapan aku klakon dadi bojone. Monggo masuk. Sayangi anak loro nanging aku wis kadung tresno. So rasane ngati kapan aku kelakon melu duweni. Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula ada semut mumpung rondo ayo direbut. Sumpah ning batin yen kula estu dikawin. Kawino kawino tekate ngati ora bakal ganti. Yiha hee. Iya. Seneng lan seneng. Ayo bareng dilakoni. Jambu alas ge manis rasane. Najan tiwas tak enteni randane. Sayange wis duwe bojo. Aja diloro nanging aku. Aku wis kadung tresno. Nelongso rasane ngati kapan aku klakon melu duweni. Asik. Sesarengan abdi dalam pangarawit Pandu Laras. Ayo monggo Mas Alek yo. Bener. Ayang deh rampas lagi Nasri. Jambu alas kulite ijo sepintu. Ada gula ada semut mumpung rondo ayo diawo. Sumpah neng batin hey, hey. Yen kula estu dikawin. Tak kawin lah tak kawin. Tekate ngati ora bakal gelek ganti.
manis rasane najan tiwas tak enteni randane sayange anak elimo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati kapan aku klakon melun duweni matur suwun Pancing matur suwun kake mrenjang-renjang kawula mudha ingin sampun ngatur lagon jam 12 ing kamangka Pak De Mario Mas Mario monggo mbok bilih kepareng badhe tetembangan Mas Mario. Bebek aduh sekali anu tuti monggo para pegayeng kula aturi beksa jumeneng tengajengan roti asal yoga-yoga padha dipari Pak RT kalih-kalipun murah-murah tenan pandu laras asik pancen elo mas mane dono nada sone akan demarem yo mas beno halo bro yo hae hae asil oleh Sundo mento kang direnggo sapucu ing rikma selendang kuning kang sumampir ana ing pundake masuk ini asik monggo Pak RT nanging malah saya ngelalewo bebasane lirjin nandra pendo weda dari ayune kanggo jiwane aduni mas putri Sukawati gandes luwes tutuni mas putri kang utami ae pandu laras dadi joget iki sesuwis gak enek bro yo. Aku aja go nyawang tok ya diangkat nih. Karo tanggal 6 aja lali co. Ngendi Pak? Tanggal 6. Ngendi? Pandulara sing ning mojo Mas. Oh iya. Nanti juga Mas Beno hadir. Yo. Duh kusumo. Hey. Sira kang mas. Eha. Buka sithik yo. Sur. Sur. Nona de juga pandu laras didukung sebutnya oleh Shooting Video GMC juga digaikan oleh Manplek yang ada di atas pandu laras maso mase sundu men kang direnggo sak pucu ing rikma selendang kuning kang sumampir ana
ing pundake asoy maksude de ayo deh kawin jiwa aduni mas putri Sukawati gandes luwes tutuni mas putri kang utami para wiyaga iki buke manten kudu njaluk diaturke kelinci ucul. Iya, wis waktune sewekeh. Nah, buke manten pokoke njaluk kelinci ucul. Heeh. Wis dadi tutup pae engko ganti lagu liyane. Oh iya. Iya. Deku asai. Sira kang mas. Ayo. Aku ra bisa lali. Aja satu wud. Monggo Pak Harto. Ayo jumenan. Jumenan saya Pak Basuki. Umpama sliramu sekar melati aku kembang hitam sari umpama sliramu margi wong manis aku kang bakal lewati janji prasetya ning ati aja ngono tancaku mandeleng netra nerasa rasa rasa terus jagat raya alinono okir lan samudra ora ilang memanise aduh dadi ati salawase hae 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 monggo Pak Lurah. Nalikane ngroen wangi ati ayo lam-laman sira wong ayu aja ngono nganti mati ora bakal lali lakae lintang mlaku panduh laras dono nada soni pun GMC bilang lo syuting pun aku kembang hitam sari
manis aku kang bakal lewati cinta cinta yo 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 semua ayo janji prasetya ning ati aja ngono lancaku mandeleng netra dirasa rasa rasa ning griya nginang karo ngilum miterus jagat raya ayo Suwon. Bapak Lurah, kula ngrumiyini. Apa artinya malam? Monggo. Bagi orang yang tidak mampu. Yo. Mau kemita perubahan. Monggo, cuma tengah-tengah bergoyang. Gih, monggo, Basro, matur suwun. Pandu Laras bergoyang, yo. Cek, cek. Monggo, Mas Sabino, Mas Rio. Dulur-dulur warga ngobyongi Pak Bayan, yo. Yo, Pak Bayan men seneng, yo. Yo, yo. Ah. Ndak mau bengi wanci selamat datang Pak Haryanto sekalian. Iya. Monggo Pak Haryanto sekalian sing digom mentir. Ayo Pak. Alon alon. Monggo Pak Haryanto sekalian Ibu aku lajeng kemawon. Sugeng rawuh selamat datang Pak Haryanto sing kagungan gong pandularas sekalian. Monggo okay. Pak Haryanto. Nggih, lurah sepuh. Bener. Nggih Pak Har. Sesarkan pandu laras. Pandu.
Pandularas Pak Bayan. Iya. Pak Mario ngomjongi Pak Bayan ya. Rianto lenggahipun pinarak ngajeng Pak Mudzakir, Pak RT, Pak Rianto diaturi pinarak ngebet. Ya, karo Bu Nih. Pak Rianto diaturi pinarak lenggah kene. Mas Her, monggo sekalian. Mas Her, monggo kalian Bu. Monggo Bu Her. Warianto mriki nun sewu ya semangawe yo alon alon monggo Warianto aku ngajak guyon terus sumanding wong ilang jebol kule ngajak guyon karo turu ngipi jebulane guling getun kecele neng ra wis ngipi buning rum ora wong liya buning rum Bu Bayan yo monggo pontutus Loto. Yo Pak Dika yo. Asilole. Yo kek yo, yo kek yo. Dinggon kunggoleki mota bote gape buka sithik ser ser nadyan ado tak parani mung nuruti karepe ngati kaya sinan dalatiku lo tumetet nelesi pipiku ora bakal gondeli hae hae kaya ngene lalakonku ben ngapa kok dadak ketemu
Aselole. Yen pancene ditinggal ke. Ha. Awas. Ati sak lawase. Hai. Pandulara. Kasenguyung son. Dono nada. Dalam video syuting GMC live streaming. Mung abote kepengen ketemu. Nadian atau tak parani, mung nuruti karo pengati. Bareng sayang katamu, kowe lunga ninggalake aku kaya sinendal atiku. Yen pancene ora tresno kaya kondo kondo sing prasaja aja gawe kelo ati aku ora bakal gondeli. Dono nada sone GMC sotinge ae ae hea hea kancane dijak hea aselole lewat
Pandu Laras. Dasar Sony Dono Nada. Sotingane GMC elok tenang. Yo. Kedanan pepunden gua nyanyi okay. Kedanan gua. Kedanan nggih. Pak Yadi nggih. Apa artinya malam ini? Ya Pak Retno Pak
Tarjo yang ini ya Jo yuk. Pak Tarjo. Ada yang digawe ini yuk. Yo. Pandu Laras. Memang lidah tidak bertulang.